Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayat pinten diambingi? 202. Sakniki 203 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. 1 2 3. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidullah. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidullah. Wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal hartha wan nasl. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal hartha wan nasl. Wallahu la yuhibbul fasad. Wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadathul 'izzatu bil ithmi fahasbuhu jahannam. Wa idza qila lahu ittaqillaha fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a
والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب ومن يبدل نعمة من بعد ما جاءته فإن الله شديد زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه بالحق ليحكم بين الناس فيما وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات اختلف الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم والله يهدي من يشاء إلى صراط أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين ما أنفقتم من فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi azrarihi
وعد علينا من بركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. وعن أبي Sa'd bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu anna nabiyallahi sak temene nabine Allah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad iku kala nate ngendika sapa nabi kana tau ana fiman ing dalem wong kana kang ana sapa man iku qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh sapa rajulun ana wong lanang qatala kang wis mateni sapa rajul tis'atan wa tis'ina ing 99 apane nafsan awak-awake fa asala nulitakon sapa rajul an a'lami ahlil ardi saking luweh ngalim-ngalime penduduk bumi fadulla mongko didudui sapa rajul ala rahibin ing atase siji pendeta fa'ata nuli nekani sapa rajul ing rahib faqala nuli takon sapa rajul inau sak temene ana wong lanang qatala wis mateni sapa rajul tis'atan wa tis'ina ing 99 apane nafsan awak-awake fahallahu mongko ana ta iku lahu kedue rajul min taubatin utawi isok tobat. Faqala mongko jawab sapa rahib pendeta la ora iso. Faqatala mongko mesisan mateni sapa rajul ing rahib. Fakamala mongko jangkepi nyempurnakno sapa rajul bihi kelawan rahib mateni rahib miatan ing mateni wis wong 100. Suma saala nuli takon malih sapa rajul an a'lami ahlil ardi saking luwih ngalime penduduk bumi. Fadullah mongko didudui sapa rajul ala rajulin ing atase wong lanang alimin kang ngalim. Faqala mongko takon sapa rajul inna sak temene ana wong lanang ku kotala wis mateni sapa rajul mi'ata nafsin ing 100 awak 100 wong. Fahallahu mongko ana ta iku kedue rajul min taubatin utawi iso tobat. Faqala mongko jawab sapa alim naam ya iso. Waman sapa utawi sapa yukhulu bisa ngaling-alingi baina wa dalem antarane rajul wa baina taubati dalem antarane taubat. Intolik budalo sira ila ardi kadza maling bumi mengkene wa kadalan mengkene. Fa inna biha karena sak temene iku ing dalem bumi mengkono sapa unasan wong akeh. Ya buduna kang padha nyembah sapa unas Allah taala ing Allah taala. Fa'bud nuli ngibadah sapa sira Allah ing Allah ma'um sartani unas wala tartilan aja bali sapa sira ila ardika maring bumi sira fa inna karena sak temene bumi sira iku ardusuin kampung elek lingkungan elek pantola kon nuli budal sapa rajul hatta idza nasofa sehingga nalikane wis separo sapa rajul atoriko ing dalan ata mongko nekani ing rajul apa al mautu kematian. Fakta somat mongko para padu fi dalem rajul sapa malaikatur rahmati malaikat sing bagian rahmat malaikat swarga wa malaikatul adzabi lan malaikat tukang nyiksa malaikat neraka. Pakolan mongko ngucap sapa malaikatur rahmah malaikat rahmat swarga jaa teka sapa rajul taiban hale tobat mukbilan hale madhep bikol bihi kelawan atine rajul ilallah taala maring Allah taala. Iki wis kabeh tobat iki niate wis apik. Tapi waqalat lan ngucap sapa malaikatul adzab malaikat kang tukang nyiso inna sak temne rajul iku lam yakmal ora tau ngamal, ora tau nglakoni sapa rajul khairon ing kebagusan kotu babar blas. Ora tau ngamal ngibadah mek atine tok kok. Fa ata mongko nekani hum ing malaikat loro sing padu iku mang sapa malakun malaikat liya. Fi surati adamin ing dalem rupa anak Adam, ing dalem rupa menungso. Faja'alu mongko ndadekno sapa malaikat kabeh ing malaikat sing liya jitas teka bainahum ing dalan malaikat kabeh ai hakaman ndadekno ing juru runding mediator. Faqala mongko dawuh sapa malak sing jitas teka sing hakam niki kisu ngukur sira kabeh maing barang bainal ardhaini ing dalem antara bumi loro fa ila ayatiha
mongko maring endi-endine faila ayatihima mongko maring endi-endine bumi loro kana ana sapa rajul iku adena luwih parek luwih cedhak ya fawa mongko utawi rajul iku lahu keduwe fawa mongko utawi rajul iku lahu keduwe sing malaikat sing paling cedhak faqaus mongko ngukur sapa malaikat kabeh fawajadu mongko nemu sapa malaikat kabeh ing jarake rajul adena ing luwih parek ilal ardi maring bumi kampung allati arada kang ngarepaken sapa rajul faqabadut mongko njabut ing rajul sapa malaikatur rahmati faqabadut mongko gegem beto nggawa ing rajul sapa malaikatur rahmati malaikat rahmat wa fi riwayatin fi sahihi fakana ilal qaryati sholihah aqrabu bisibrin cuma kacek sak jengkal faju ila min ahliya wa fi riwayati sahihi fa auhallahu ta'ala ila hadi anta ba'adi wa ila hadi anta qarrabi wa qala gi suma bainahuma fa wajatuhu ila hadi aqraba bisrin fa ghufira lahu firatan fanada bisadri lahir pun niki tasik bahas tentang taubat nggih. Pertama kolomben kula mutaken malih ini kolomben bahas tentang niat sing tulus tur ikhlas nggih, niat sing tulus ikhlas. Mangke niki nyambung terus niki. Lajeng sing kedua tentang taubat nggih, tentang masalah taubat. Nggih pilih tiang taubat kolomben niku enten kali macem. Enten sing taubat sangka dosa kesalahan antara piyambake kali Allah, enten sing dosa keluputan antara piyambake kali menungso liyane. Enten sing dosa hablum minallah, enten sing dosa hablum minan. Nek dosa hablum minallah syarate namung 3 dek wingi nggih. Ngelereni dosane nggih mandeg saka dosane terus getun lajeng janji mboten baleni. Nek dosane hablum minannas ditambah setunggal malih nggih niku ngelereni dosane getun janji mboten baleni terus nyuwun halal njaluk pangapura balekno hak-hake menungso liyane. Terus kalau mben pilih tobat niku hukumnya wajib. Mboten namung sunnah. Mboten mubah. Hukumnya wajib. Lan tobat niki saged saking sedaya dosa ditobati. Satunggal tobat kangge sedaya dosa saged. Utawa tobat niki saking dosa sebagian. Sing sebagiane durung ditobati, saged. Aku sing iku kapok aku, sing iki aku mendem kapok aku. Sing iki wis mang tapi lek main aku jek pengin nek. Niku entek ngono niku. Lah niku yo mboten napa-napa sah. Tapi berarti dosane sing dihapus kali Allah nggih sing ditobati tok niku, sing durung tobat nggih derek. Terus kalau mben hadis-hadis niku nerangaken bilih Allah niku bungah saestu kelawan kawula sing urun tobat. Tiang sepuh pun tobat Allah nggih remen, cinta, seneng. Lare nom kok purun tobat Allah tambah seneng Allah. Tur pintu tobaté Allah mboten nate ketutup. Kejaba kalih. Nggih niku siji nyawane menungso sampun ten pundi dek wingi gorokan. Nomor kalih tobat ditutup nek wis kiamat. Nek dereng dugi kalih wektu niki berarti tasik dibuka pintu tobat. Tasik dibuka pintu tobat. Pun lajeng tem dek wingi niku nduduhaken tentang Allah remen kali tiyang tobat. Nah, sing sakniki niku dicontohno tentang tiyang sing duwe dosa sing masyaallah. Sing dosa niki koyokane lho nggih, koyokane.
Ten zaman sakniki jarang tiyang sing nglakoni dosa kaya ngene. Nggih niku enten tiyang sing wis mateni katahe wong 100. Katahe wong 100. Oh, Masya Allah niku. Mateni siji ra karo-karuan dosane. Mateni siji niku kaya mateni wong sak donya. Lah iki mateni wong 100. Berarti kaya mateni wong 100 donya. Masya Allah. Nggo piro niku? Wong sak donya pirang miliar. Lah niku bayangno gedene dosane niki. Bahkan ten hukum fikih niku mboten trima iso njaluk sepuro tok penake. Mari mateni terus njaluk sepuro nang keluargane, sepurane ya bapakmu tak pateni, awakmu dadi yatim piatu. Enake. Yo gak trima sih, Pak, anake. Oke, terus dek wingi enten viral sing ngapunten nggih, maling pitik nggih. Nggih, maling pitik dikeroyok nggih terus mati nggih, sing malinge mati. Lajeng putrane kan disantuni pirang-pirang kata sing simpati kali putrane. Nah, ngenten kok dadi genah-genahno. Niku dua hukum yang berbeda. Nggih, ampun dicampur. Ampun dicampur. Maling ayam salah. Maling ayam niku salah, keliru memang. Keliru. Siji, maling ayam niku dosa. Maling ayam salah. Kita ndeloke aja langsung dicampur dari siji. Pertama kita ndelok malinge dhisik. Nah, maling iki lek pancen wong niki mukallaf nggih, wong wis dewasa, akale ya sehat. Piyambake ngerti nek maling iku dosa, kok nglakoni dosa. Kok nekat tetep nglakoni maka dosa. Niku nggih tetep kita arani. Maling ayam niku dosa, kudu ngono, kudu tegas. Aja terus karo ngono, ngesakne anake bene to, aja ngono. Jangan menormalisasi sesuatu yang salah. Nek salah ya omongno salah. Engko hukum anake beda maneh. Niat sing salah bapake. Nah, sing salah bapak. Kecuali bapake nyolong niki nek karena kepepet. Nah, karena kepepet. Tidak ada pemasukan lain, tidak ada yang memberi nafkah, tidak mendapat bantuan dari siapapun, tur padahal piyambake tur keluargane kudu mangan, maka piyambake kepeksa nah niki beda nek kepeksa. Tapi nek jenengan tingali ceritane niku tukang maling, memang tukang maling. Bukan sekali niku tok ngono maksudnya. Nggih. Ampun dihukumi niki mboten masalah ngrasani wong, mboten niki genahne hukume. Cek kita niku mboten terus katutan-katutan informasi berita jenengan enek ngesakne melok ngesakne. Enek menghujat melok menghujat. Ampun. Jenengan kedang gak ada pendirian, gak ada ilmu, iki ngukumine piye? Kita sikape piye? Nek sikape kali wong sing salah saestu yo dihukumi salah. Oh, niku hukumnya salah, nyolongnya salah. Tapi apakah piyambake niku pantes dikeroyok sampai mati? Nah, niku hukum kedua. Nah, hukum kedua. Tiang nyolong niku hukumannya mboten sampai mati. Mboten sampai. Hukumannya mboten sampai mati. Hukumannya niku kan bertahap, nggih. Nek ten Islam lho, kita bahas hukum Islam. Nek nyolonge niku sampai sak nisab pun memenuhi syarat-syarat sing liya nggih. Bondone sakjane pitike ya wis disimpen, mboten keleleran. Lek pitik keleleran dicolong, salahe dhewe sing duwe. Lho nggih, pitik kok keleleran. Diumbar, dicolong wong sing goleki ra usah. Sambat-sambat. Wong salahe gak mbok simpen. Gak mbok tekek kandang. Lho nggih lho. Nih, nyolong pitik niku salah, tapi nek sing duwe ku terus mari ngono ngeculne, ya padha salah berarti. Paham nggih? Pun. Niki wis kita anggap syaratnya terpenuhi. Pitike ya kesimpen. Nyoto, wis dikunci kandange macem-macem lah. Panggonane ya wis aman sakjane. Ya kan karek piyambak tok sing nakal ngono ae. Akhire piyambake kok nyolong. Maka dihitung. Pitik niki
regane pira? Nah, pitik niki regane pira? Nek sampai saknisope maling, saknisope nyolong niku seprapat dinar minimal. Seprapat dinar niku sak dinare niku 4 gram seprapat emas. Anggap aja 4 gram lah. 4 gram berarti seprapate 4 gram pinten? Seprapate 4 gram emas pinten? Sak gram emas niku pinten? 2,5 juta. Nggih, sekitar 2,5 juta, 2,400 nggih. Lho enggak niki ndamel emas murni. Emas nasional. Nggih, emas global. Emas global murni. Lah, 2,400 saiki ditakokno, PT iku sampai 2,400 apa ora? PT opo 2,400? Ono maneh saiki PT petarung ono maneh saiki. PT adu-adu. Mulai sabung ayam malah jenengan. Wis ayam jago salah lemu-lemune larang-larange. Niki kula mboten bahas mari ngono prestasine. Saiki ayam ono prestasi barang dikai kalung medali ngono ta. Kaya mari lomba wis mboten bahas niku ne. Berarti termasuk manuk-manuk niku nggih. Sing manuk juara lomba. Wis mboten. Niki nek mak PT masih sing sae ini mboten nganti 2,5 juta. Mboten nganti 2,5 juta. Nek ana 2,5 juta niku bancaan pitik ku jenenge. Nggih bancaan jenengan sampai bancaan pitik iku mungkin 2,5 juta. Tapi nek nggo pitik siji mboten nganti. Berarti mboten oleh diketok tangan. Namung napa takzir. Takzir niku hukumane mboten nangsal luwih ngeluwi sangka ketok tangan. Berarti napa? Saged dicambuk. Saged dicambuk tapi dengan putusan hakim. Hakim sing adil, hakim tenggene wilayah Islam. Koyo ngono. Mboten sampai ditawur dipateni. Nek ditawur dipateni niku sing nawur mateni niku kena hukuman. Nah, niku hukum kedua. Hukum ketiga sing ngeroyok sampai mateni ya apa? Maka kabeh sing ngeroyok iku dosa kabeh. Karena masa. Nggih, wong akeh ngeroyok wong siji, maka dosane masing-masing, ora didum. Ora di sing ngeroyok wong 10 berarti aku 10 ora. Yo masing-masing ku dosa siji jangkep. Nah niku. Dadi memang main hakim sendiri niku tenggene syariat nggih mboten angsal, sami harami. Kudu dibeto tenggene putusan hakim. Niki kok salahi piye? Hukumane ya napa? Makane kan ten hakim niku mboten langsung ndelok. Iki nyolong pituk langsung sakmene kan mboten, ditingali kronologise, ditingali sebab-sebabe wau. Iki wong ki nyolong kenging napa? Kok iso sampe nyolong? Apa gak duwe penggawean? Apa ora ono sing menehi? Apa ora ono sing ngekeki mangan? Lah niku lho, sampe ngoten. Pun niku dadi hukume puakan iki. Hukum nyolonge. Terus hukum wonge sampai mati niku beda hukum misalnya. Sehingga tiang sing mati tenggene sapa sampai maling ayam niku memang matine secara anu suul khotimah. Nek ditinggali kan matine dalam keadaan nyolong suul khotimah. Tapi piyambake mboten mati, dipateni piyambake. Dikroyo dipateni padahal piyambake tidak pantas dibunuh, tidak pantas dikroyo wong kesalahane mboten sak monten kok. Terus kemudian sing ngeroyok sing sampai mateni ya dosa. Nah, sakniki putrane kali keluargane. Nek putrane kali keluargane tidak ikut mendukung, mengetahui ataupun membantu, ya berarti mboten melok dosa napa-napa. Dadi nek umpami bersimpati ten ngene sing putrane ten ibuke niki mboten napa-napa. Tapi tetep sing maling niki dihukumi salah, kelakuane maling niki lho salah. Tapi nek piyambake sampai mati mboten pantes. Terus sing ngeroyok ya salah. Kudu dikenano dhewe-dhewe Bu hukume. Ampun papat itu dicampur diudek dadi siji terus soalnya jenengan tingali napa komentar-komentar niku pro kontra, enek sing setuju, enek sing
pro enek sing kontra. Wah, akhirnya gak karu-karuan. Nah, hukum mboten angsal dicampur terus tunggal ngono dhewe-dhewe. Satu tindakan beda hukum, hukum yang lain beda. Pun balik ten mriki. Terus niki enten tiyang ten hadis niki terkenal sangat sampai mlebu ten ngene Sahih Bukhari Muslim. Tiyang niki mateni 99 niku gedene masyaallah niku. Mateni siji mawon wis gedhe dosane. Apa maneh mateni sampai 99 sampai 100. Bahkan mateni siji niku mangke enten kisose nggih kan, enten hukumane. Mboten trima terus njaluk sepuro tok nang keluargane mboten. Mangke nek umpama mateni wong liya sing tanpa hak, piyambake niku maka hukumane dikisos dipateni. Kecuali mangke piyambake njaluk sepuro tenggene keluargane, terus keluargane lila mboten dikisos. Ya wis gak usah dikisos, tapi kudu bayar diat. Kudu bayar tebusan. Ngijoli sing mati niku wau. Kalau mben ati enten fikih kula baos. Ngijoli sing mati niku nek sing mati siji nek diate niku diat mughaladzah. Mangke diate kan enten sing mughaladzah, enten sing mukhaffafah macam-macam. Tapi nek kita pukul rata diat niku 100 ekor unta. Mateni wong siji berarti tebusane tenggene keluargane sing dipateni niku 100 ekor unta niku nek keluargane nyepuro mboten ngisos. Wis gak usah dipateni wong iku. Wong ya dipateni bapakku gak balik kan ngoten. Wong iku mari mateni bapakku nek nuruti dendam kan dendam. Nuruti mangkel. Tapi nek iku dipateni bapakku ya ora urip. Aku ora oleh apa. Mending ini ae gak usah dipateni tapi bayar 100 unta. Lumayan. Nate ditinggali kanca kula, unta niku regane mboten kok sapi ternyata. Luwih larang saka sapi, 60 juta. Enten sing nganti 100 juta. Unta niku. Wis anggap ae 50 juta lah. Pukul rata 50 juta. Nek 100 unta pinten lho. 50 juta ping 100, 5M. Anak yatim kilangan bapak oleh 5M. Iku koyokane yo rada rido. Ya wis gak apa-apa, bapakku ilang pokoke oleh 5. Lumayan lho, 5M. Bapakku yo urip gak sepiro kanggo. Umpama lho, anak yatim dikandani, kowe anak-anak dikandani. Awakmu milih bapakmu urip, ya nyambut gawe yo ngono kae, koyoke yo sakmono. Utawa bapakmu dipateni wong, awakmu dijoli 5 miliar. Koyokane kabeh arek njaluk bapake mati. Lho soalnya 5M lho, nek diterapno tenan lho 5M niku. 5M mboten titik lho 5M. Yo anake iso dienggo sampai kuliah, yo iso dienggo modal nyambut damel macam-macam masyaallah. Niku nek elek-elekan 50 juta. Lah lek luwih sangka niku masyaallah tambah. Nah, pun dadi piyambake niki ngrasa kedosan gedhe pancen. Ngrasa kedosan gedhe, maka piyambake niki pados tiyang sing saged ndedhahi piyambake carane tobat. Nek tobat nggur dosa cilik-cilikan, nggo salat tobat, istighfar. Cara di ngapura niku piyambake saged legawa. Mergo antara dosane karo tobate niku anune padha. Tapi nek wis mari mateni 99 mateni 100, niki cara tobate piye? Kan bingung. Nek cara kudu bunuh diri, lah wong sing dipateni 100. Mosok bunuh diri ping 100? Ora iso. Makane piyambake pados tiyang sing walim sing saged ndedhahi carane tobat. Sing pertama kepanggih pendeta. Rohib pendeta niki ya pemuka agamane Yahudi. Dilala didedhahi carane tobat niku malah mboten saged. Ora iso kegedhen dosamu. Dosa kok mateni 99 songo. Karena piyambake mangkel akhirnya dipateni pisan. Dipateni. Nah, mateni niku ya rada tingkat-tingkatan Bu nggih. Secara nyawa niku padha. Tapi nek secara nilai beda. Mateni wong biasa karo mateni wong alim niku dosane beda nggih. Allah mangke sing ngukur. Oh, nah akhirnya piyambake pados malih tiyang alim sing saged ndedhahi piyambake carane tobat. Terus didedhahi rajulun alim.
ditedai nang kono ana wong alim. Iya, enten ustad sing saged ndedai carane tobat. Akhire piyambake ndugi temriko terus disanjangi iso tobat saged sak gedhe-gedhene dosa tasik gedhe pangapurane Allah. Nggih, sak gedhe-gedhene dosa tasik jembar maghfirahe Allah. Maka tobat saged. Tapi kedah purun ngelampahi carane tobat. Nah, carane tobat niki sing pertama dikongkon pindah nggen antara kampung lingkungan sing dadosno piyambake mateni wong ten nggene kampung sing rakyate sing wargane seneng ibadah ten dumateng Allah. Niki pun dadi tradisi. Tiyang niku nek nakal utawa nek tukang maksiat fasik niku lek pancet ten nggene panggenan niku angel tobat. Angel tobat. Karena kadang meskipun piyambake niku duwe niat tobat, tapi lingkungane tasik mboten mendukung. Kanca-kancane jekake sing nakal, lingkungane jekake sing nakal. Kabeh tobat ra ono kancane, kanca-kancane padha nakal. Maka sing paling pertama dilakoni niku mboten salat tobate, mboten istighfar, tapi pindah nggon. Ojo panggon kuno. Golek nggon sing panggonan iku akeh wong ngibadah ten ngene Allah. Kalau mbiyen kula ngaos ten bapak-bapak pas wae ten ngene Pak Basuki nek mboten salah. Pas wae ngaos Kamis malam Jumat. Kula ngaturaken tentang dawuhe ulama bahwa pergaulan niku enten pengaruhe. Pergaulan kekancan niku enten pengaruhe. Bahkan terus Imam Az-Zarnuji niku nek pengen ngerti wong iki apik apa elek, ra usah takok wonge langsung. Mergo wong lek ditakoki awakmu wong apik apa wong elek, jelas muring-muring no. Tak tapuk cangkemmu kon nakoki aku apik apa elek. Nek pengen ngerti wong iku apik apa elek, deloken kancan. Deloken kancane. Anil mar ila tasal wasal an qarini. Fa inna muqari nabil fa innal apa sih? Fa innal mar abil qarini yaktadi. Mergo wong niku nek karo kancane mesti manut. Nah, mesti katut. Maka didelok kancane kumpulane. Nek kumpulane wong apik, berarti wong iku wong apik. Nek kumpulane wong nakal, ya berarti wong iku wong nakal. Ngono ae. Kok iso awet ya berarti wong nakal. Nah, makanya dikengken ngalih ten panggen. Nek kumpulane wong saleh, insyaallah dadi wong saleh. Senajan mungkin salehe dereng saged sami. Mboten napa-napa. Kita kumpul sak menten iki insyaallah saleh sedanten apik sedanten. Meskipun masing-masing mboten sami. Enten sing nggih salat ngibadahe sregep ngoten lho. Salat poso sunahe sregep. Enten sing napa salat sunahe kathah. Nggih masing-masing tapi secara garis besar sedanten iki kumpulane wong saleh mergo seneng ngaji kabeh. Tapi nek napa niku kumpulane lingkungane bocah nakal, niku yo nakal. Wong-wonge situ-situ nakal. Meskipun nilai nakale mboten sami, enak sing nuwakal banget, enak sing nakal nggur melu-melu ngene, tapi secara nilai kabeh nakal kabeh. Nah, sing dibiji ngoten. Nah, niki dikongkon pindah nggih. Mergo piyambak iki dimungkinkan sakjane pengen tobat wis suwi. Tapi karena lingkungane tasik kata sing nakal, mungkin lingkungane preman. Sehingga tukang mateni wong biasa. Tukang malak wong biasa. Sehingga piyambake kabeh berubah ongel wong kanca-kancane lingkungan tasik mriku. Makane kok pindah, mak disebutno fa innaha ardusuin iku tanah elek. Mergo tanahe wong sing nakal. Rumiyin sampai guru kula niku nate niki pas kula cilik, nate pesen. Nek umpama ana panggonan-panggonan nakal, panggonan maksiat, enten panggonan sing digawe omben-omben contone iki. Gawe nongkrong arek-arek nom. Nah kono digawe omben-omben, bahkan kadang-kadang ngampun digawe transaksi pokoke gawe nggon nakal. Terkenal nggon nakal. Warung nopo
tempat napa. Niku salah siji carane. Niku njukuk lemah sangka makame kuburane wong saleh. Jadi kita padus ten makam sing terkenal iku makame wong saleh. Lemahe dipendhet. Mboten usah dijampi-jampi napa mboten. Langsung ten panggenan niku wau nek pas sepi ya aja pas akeh warek. Pas sepi ditaburno disawurno mriku. Dadi lemah elek kenek lemah apik. Karek saingan monggo. Karena lemah apik sing dinggone wong saleh niku isine donga, isine amal saleh. Bahkan wong sing sedo, sing wong saleh, sing sedo, husnul khotimah niku luwih cedhak kali Allah. Dimensine luwih cedhak kali Allah. Secara ruhaniyah lebih cedhak kali Allah. Sehingga nek lemah niku didele ten panggonan maksiat piyambake mboten rido. Piyambake mboten rido. Nek mboten rido yo napa? Njaluk panggonan iku diubah dadi panggonan sing apik. Ngono. Kula pikir-pikir yo matuk yo. Saged mawon Allah niku ndadosaken wonten niku secara wasilah nggih. Secara wasilah saged mawon. Dan nate enten ngen kula niku rada tak jajal yo mandi ya. Rumiyin ten jaman ten Surabaya wonten mriki Surabaya. Ngajeng griya iku masyaallah. Yo majeki wong. Yo ombe-ombe cah nem-nem. Ombe-ombe. Bahkan nek siang niku botol-botol gembletak. Ngajeng. Sampai dirombeng karo wong-wong. Lah mari ngombe dijuwarno. Kadang diuyuhi bareng. Ketinggon campur masyaallah gak karu-karuan. Yo uyuh yo omben yo wis gak karo potong rongkok masyaallah. Pak RT rawani ngilingno. Pak RT RW kampung rawani ngiling. Ben dina yo ben bengi gitaran. Anak kula niku nggih, wek niku enten kali niku cah sing mendem jungkir balik nang kali biasa pisan. Jempalik-jempalik ten kaleng biasa. Lah makane kula ngene, anakku gak oleh gedhe nang kene. Anakku gak oleh tak ngomong nang kene. Mergo lingkungane koyo ngene. Mbok aku apik koyo apa karo bojoku ndendhek apa lingkungane koyo ngene. Angel wong tarung. Makane nggih ten dalam Surabaya niku mboten dangu napa kali ulang apa pinten, sak ulang apa kali ulang. Terus balik malih ten Jombang. Mantun lahiran ten Jombang niku mbahe sing Surabaya kepengin ngoten lho. Maksudnya diboyong ten Surabaya. Lah lingkungane koyo ngono ae. Wedi lho. Wah, tur bocah cilik iku miso nyanyuk ngono. Lho nggih, Bu. Titik biasa nggih jenengan nate ten Surabaya. Keweri, Bu. Ten mriki keweri rasane. Rasane ku ten sekolah, ten ngajengi guru lho, muni-muni iku biasa. Wis modele wis lunyu modele. Oh, angel dirubah angel. Akhir nek kuno gak iso rubah, aku nyale. Akhire tak boyong malih teng Jombang adem ayo wis. Enak nggih jeneng musala nggih. Oh, enak. Nggih kula kalih musala rada ado, ngulon rada ado. Kalih masjid ya rada ngalor ado. Nggih sing penek nang Jombang adem ayo alhamdulillah. Ten mriki nggih alhamdulillah. Jane bunune nggih cedhak masjid. Nganu nggih ngarep alisan nggih cedhak. Nggih nganu nggih cedhak Masjid Pak Wi. Alhamdulillah ten mriki lingkungane sae. Ngeten kono wangel. Makane pertama niku mboten kongkon istighfar, mboten kongkon salat tobat, tapi kongkon pindah. Mungkin niki saged dienggo sedanten niki Bu napa teori mawon. Artinya di setiap kondisi. Umpami ngapunten. Tiyang nyambut damel kok rezekine kurang resik. Rezekine kurang resik. Kecampuran barang syubhat. Kecampuran barang gak piyambake nang kantor umpami nggih ten kantor piyambake pengen dadi wong resik pengen dadi wong jujur dilalah kanca kantor iki nakal nggih njaluk pungli korupsi macam-macam ngono niku kan piyambake kabeh apik niku ora wangel wong kanca-kancane ngono kadang-kadang dhek oleh bagian kula nate diceritani tiyang niku Pak saya itu sering dapat dari pimpinan, dari atasan. Dum-dum amplop ngono niku. Dum-dum amplop. Lah itu uang apa? Gaji? Bukan. Kalau gaji kan ditransfer resmi.
Ini enggak. Dapat apa? Terus tak omong, proyek Pak. Proyek-proyek nonton niku. Nek ngarani proyek tanda petik nggih. Proyek-proyek nakal niku. Nggih ngono iku Pak. Lho. Sampeyan trimo. Lah kabeh nrimo kabeh. Lah kabeh gak nrimo kan piye? Wate iku sing kek langsung pimpinan. Ini dari pimpinan. Kabeh nrimo kabeh. Terus lah sampeyan damel tak gawe nganu Pak Jagong. Dadi piyambake mboten didamel maksudnya mboten dienggo nafkahi anak bojone tapi dienggo jagung. Dadi amplop itu ditulisi. Jadi ditulisi kok kaya anu tulis. Nah terus tak mau berarti sampean jagung iku mangan soto mangan mangan soto mangan rawon ya iku hasile. Lho nggih Pak nggih. Lha ya ngono. Angel lek kabeh berubah nek lingkungane tasik ngonten ijenan angel. Ampun jenengan pirsane ten televisi ten gene berita. Berapa banyak pejabat yang mengundurkan diri. Termasuk yang terakhir gubernur Bank BI. Gak kuat, Bu. Gak kuat karena melihat piyambake bebane berat piyambake mending mundur ae. Karena wis gak karu-karuan wis makin jenengan nilai piyambak lah. Kula mboten bahas masalah tapi niki wis ketinggal jelas ten ngersane kita kali Allah dibuka kali Allah wis. Kabeh wong sing rumiyin mboten ngertos nah niki dibuka pinter-pinter sak Indonesia niku tenan. Ampun dianggep bodho. Pun lah dilala pas wayahe pindah niki jek dereng tobat padahal. Jek pengen tobat. Atine pengen tobat. Buktine atine pengen tobat gelem manut kongkon pindah, makane piyambake pindah. Dilala tengah-tengah dalan iku nyawane dicabut malaikat. Akhire nyawane niki dienggo royokan malaikat rahmat, malaikat azab, dienggo royokan malaikat swarga, dienggo royokan malaikat neraka. Wah, kaya iki iku ya swarga panggonane wong dhek iku wis duwe niat tobat. Terus si malaikat neraka ya ora wong dhek gak tau ngamal apik. Mateni 99, tobat gurung keturutan. Durung kelakon mek niate tok. Nah, akhirnya Allah ngutus malaikat lintu sing dadi juru runding. Jadi mediator. Dadi malaikat ya ono padu barang. Antar malaikat ya padu. Antar malaikat ya ono royokan barang. Kadang mungkin malaikat ya kuota-kuotahan ya. Akeh-akeh. Iki dadi penghuniku iki dadi makane kita aja sampai digumuk royokan. Wis. Akhirnya kali malaikat iki carane ngene ae. Carane diukur. Cedhekan ndi dheke mati karo panggonan sing lingkungan elek, karo lingkungan sing badhe dienggo tobat. Diukur saestu kali malaikat. Jenenge malaikat nek ngukur wadil. Dilalah niku kacek namung sak jengkal. Jek luwih cidhek ten ngene panggonan tobat timbang panggonan sing lingkungan elek niku wae. Akhire kali Allah diputusi berarti iki jatahe weke malaikat rahmat, jatahe mlebu swarga. Nah niki dadi balik sing kala mben. Senajan piyambake namung duwe niat tobat to. Dereng saestu-estu ngelampahi to. Dereng lho niki, dereng tobat, dereng istighfar, dereng salat tobat, dereng mandi tobat macam dereng niki. Tasik nuruti omongane wong alim kongkon pindah tok niku. Berarti atine kan wis kepengin niat saestu tobat. Nah niki mawon sampun diwastani tiyang sing wis taubat. Dadi niat niku pindah malih penting sanget kangge dasaran sedaya ngamal sae kita. Ngamali suwahe kaya napa nek mboten enten dasar niate sing sae maka nggih sia-sia. Ampun niate pun sae senajan to dereng sempet ngelakoni kaya niki wau dereng sempet ngelakoni tobat tapi niate pun saestu tenanan ikhlas sae maka niat niki sampun cukup dadosaken piyambake mlebu swargane Allah. Pun niki sementara tasik hadis 8 benjing hadis 9 nggih niku benjing ditutupno ten gene pertemuan selanjutnya. Pun enten sing ditanggletaken ten gene masalah tobat. Insyaallah cukup jelas nggih.
Pun mugi-mugi kita didadosaken Allah tiyang sing minat taibin, termasuk tiyang sing tobat ten kene Allah. Tur tobat kita ditampi kalih niki kali niki penting. Kita didadekno Allah atine gelem tobat. Atine mboten atos. Diperintah tobat nggih tetep gelem tobat. Tur Allah nggih nampi tobat kita niku paling penting nomor kali. Dadi kali-kali niki kita nggih turun tobat, Allah nggih nampi tobat. Kita tutup kangge salat Maria. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil 'uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tunqadha bihil hawaiju wa tunalu birghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.